Jebeng bayi ana wong tatonan ki ijik tedas kaya ngono to, Mas? Ijik tedas masuk angin. Mbuh, ijen. Kepiye konsepnya mau? Guru-guru ngapeli rondo langsung lentro. Jebeng bayi. Lah jare mau rondo ngendi jarene? Rondo semen. Astagfirullah. Yu, golekno rondo pedutan rak apa-apa gendrekan. Alon-alon bae le mau ngerok iki, Mas. Iki alon lho, iki wis anggo. Wis ndel ngono ngeroki ndak senengi bojomu sesuk, Mas. Andane yo munku yo rong payu senenge Yo, nek malah. pedhot-pedhotan apa gendrek-gendrekan. Mau ngedol ki aja larang-larang makane. Iki wis tak gendrek-gendrekan ora apa-apa yo. Wis iso nyambel bawang, iso ngeroki. Dek kurang apa? Serata ketopuk rondo iki kepethuk ding ngasih ketopuk. Dek dirimu melu ya nganu rondone. Ora. Lah ngapa? Salah.